Oh inggih, syukur. Putrane nggih tiyang. Nggih napa macan. Kersa napa ngedalaken macan? Supados doak-doak. Napane? Apane ora. Kowe iki nek dijak menjurus kok njur sregepe ra jamak-jamak. Apane ora. Tatin, putrane pinten? Nembe setunggal. Kok dadi sinden ki sing apik to Tin ora. Nggih, njajar. Dadi sinden ki ngene upamane sinden kuwi nek sing jeneng ditimbali dalang kuwi paling ora ngetokke ulate sing apik, suarane sing bening. Nuwun sewu, asma sinten, Bu? Nah, injih menawi badhe nyuwun prisa. Nami kula Tatin. Pidalem wonten injih, dirya kula wonten Kilen Praga. Ngono penak to kok. Jeneng asmane sinten? Tatin. Anake sapa? Anake wong. Kowe iki sinden apa kenek kowe iki rumah sakit?